Tetes teng mriki diterangno waskuris marabbika. Tetes wingi diterangaken ya ayyuhal muzammil qumil laila napa illa qalila. Tetes wingi bakas bentuk ibadah ingkang rupi qiyamul lail. Eling-eling nggih, wingi bakas ibadah sing bentuke qiyamul lail. Ngene iku sujud ning wektu dalu. Nggih, eling-eling nggih, wingi bakas ibadah sing bentuke sujud ning wektu napa bengi. Ke Rasulullah pertama kali dakwah niku diutus Allah kan sujud utawi kan qiyamul lail. Jadi ku sujud sungkem ning pangeran ning tengah napa bengi. Nggih, sebagian ayat disebut tataja fa junubuhum anil madzi yatu narabbum khaufau wa tama. Cara pujiane wali songo tombo ati termasuk melek napa dalu. Lah wingi kula terangaken bentuk ibadah sing liyane ibadah mahdhah. Nggih, ibadah mahdhah kate salat sujud. Niku piye wae dilakoni wong fasik. Kula bolak-balik matur. Sampeyan sedekah lomo, nggih memang baik. Tapi wong fasik yo nglakoni sedekah. Antar WTS, antar gendho, antar lonte yo sering utang-utangan dhuwit, yo sering kek-kekan dhuwit, kek-kekan pakanan. Wong kafir-kafir kuwi dadi donatur-donatur. Nah, sebab iku sing iso mbedakno saleh mbek ra saleh iku masalah ibadah-ibadah mahdhah. Sebab iku Rasulullah ditekakno kumil lailan apa? Illa qalila. Nisfahu awing kusminhu napa? Qalila. Mane niki jamaah sing tesih ngandalo ibadah-ibadah kados sedekah, kados zakat. Itu memang baik, akan kita lakukan sampai mati. Tapi itu satu ibadah sing wong dolim lah nglakoni. Sama nak delok film-film Cina. Antar gangster yo koyo apa lho ya lek kancane nggih mboten. Wari basane sing lanang mati, randane dirumat kancah kancane. Saking sosial. Antar bajingan, antar preman-preman ning terminal nak mbek kancane loyale ra karuan, lomane gak karuan. Demi kanca wani mati, nggih mboten. Tapi kalau kita soleh bener, itu termasuk ciri utama wong soleh khasnya pangeran napa purun melek dalu purun sujud ning Allah Subhanahu wa taala ning wektu napa dalu. Mergo iku satu perilaku sing wong fasik gak ngarah nglakoni. Nggih, mung kowe soleh mbok nglakoni mbok ora. Sebab itu tenggene surat Furqan ketika Allah nyipati wong-wong apik termasuk sifatnya napa? Walladzina yabituna li rabbihim sujadaw wa qiyam. Termasuk wong apik walladzina lan wong akeh yabituna kang nginep sewengi-sewengi sapa wong akeh. Mabit nginep ora sekedar sak rakaat rakaat nganti nginep. Oleh nginep mbek pangeran sujadaw wa qiyam. Hale sujud lan hale qiyamul lail. Karena apa itu tadi ibadah liyane qiyamul lail itu satu bentuk ibadah kados lomo zakat sosial sing wong dolim lah nggih nglakoni gentul lah yang nglakoni. Tapi nak qiyamul lail wongi bengi ra ana wong ra sujud lho nak istighosah cek gampang lakoni diundang ning pangdam kodam ning lapangan SBZ teko gubernur teko cek iso sampe mbok nangis ning lapangan wong didelok wong ah akeh. Mungkin dhewean ora ana sing nyok, ora ana sing ngelem, ora ana sing ngundang. Mok murni tertarik mek keterpanggilan jiwa ning Allah Subhanahu wa taala. Jadi tata jafa junubhum anil madzi faktore mok yaduna rabbahum khaufau wa tama. Ditekane ora krana diundang bupati, gubernur atau SBC, tekane krana yaduna rabbahum khaufau atau ma saking wedine ning Allah, saking tomae ning Allah. Kula nu modern, cara berpikir saya modern. Tapi saya itu berusaha nganti saat niki nggih qiyamul lail. Meskipun tak modern nih, tak akali, kula cah modern. Kula nu mesti di kopi sing tak senengi, nggih jam dulu nggih. Kula nu gak ada LPG. Padahal kula nu rapati sugih. Ya tak niati nek aku nggih kopi ben gampang. Jadi nah daripada tahajud rata elmoni mbok ngapangep malah nganyek pangeran, atok ngopi sik. Nggih ngopi, aja ngopi demi tahajud. Lah jelas kan istihad saya demi tahajud. Ya karena itu tadi kula bolak-balik matur, energi ni wong soleh sing khas niku qiyamul lail.
sampai Imam Syafi'i, Imam Ghazali riyen ngapal bet kan faman talabal ula sahiral layali. Nak sing kepengin mulya melek bengi. Paham ya? Dan melek bengi sujud iki sing ben sing dadi titenane malaikat ning ora-ora mahsyar. Ini ku simahum fi wujuhim min asaris sujud. Ora ana ning gone Quran simahum fi wujuhim min asaris sedekah mboten nen. Mergo sakake-ake sedekah sampean ora akeh wong barat. Nggih mboten. Sampeyan nyumbang tsunami mboten? Mboten. Wong barat nyumbange kuatah ka? Kadang. Sakake-ake sedekah Islam akeh wong ka? Kafir. Napa jek sedekah kuwi elek Gus? Yo wong Islam ben tetep sedekah, tapi tetep kalah akeh ambek wong dolim-dolim. Kowe wani mati demi kanca, ora gak wani. Jajal preman-preman terminal. Wani mboten? Kendel di, belani kanca wong saleh mbek wong dolim. Kenapa wong dolim? Maka kendel nekat wong awur nomor loro, jelas kan kendel. Iku nunjukno amal-amal sing koyok sedekah zakat rawan dilakoni wong dolim. Sebab itu ulama fikih darani ngono iku ibadah ghairu mahdhah. Menawa cara fikih ana ibadah mahdhah, artine murni satu ibadah sing kontrake mbek pangeran, kados sujud, salat, wiridan. Nomor loro ibadah ghairu mahdhah. Kaya lomo sedekah. Lah ketarane piye? Gampang ketarane. Kok sedekah tansah iku, tapi kok darani ghairu mahdhah jajal lah wis sedekah ning rondo terus. Awal sangka selingkuh rak lomo. Ya lah no fair ae. Jare sapa sedako apik? Awal kok selingkuh ku lomo ta medhit. Lomo. Mane bener lapak dhisik. Ora diarani wiru. Mantu. Awal kok suarane kiai dadi kiai murahan gara-gara bupati men sedako. Akhire adol fatwa keulamaan. Mergo sering disedakoi bupati. Akhir institusi agama di dol. Berarti kalau lomo apa kalau lomo? Lomo. Priter utawa menang-menangan ya kalau lomo. Kue nak wis duwe buruh. Sering sedekah, sering ngekei. Apik. Tapi nak kesusupan setan. Roto-roto terus metu otoritere, metu Fir'aune. Kue ramelo aku agak kelar mangan. Ketoro kan Fir'aune umat. Padahal kita di akidah tiap wama min dahabatin fil ardi ila ala wahin apa? Disku. Tapi ketika kowe sering sedekah, sering nanggung uripe, ra terus metu Firaune. Kira-kira kowe tak rumat, terus ra tak rumat, ra kelar mangan. Berarti akidah sing salah iki berangkat ke sedekah apa ora sedekah? Ke sedekah. Mulane diarani ibadah ghairu napa? Mahdha. Nggo kula nganti sakniki sering sedekah, tapi kula lali. Tanya jarak lali. Yo ora roh sing tak kei sapa terus. Dadi kula nggih sering ngekei dhuwit santri, tapi kula lali. Mergi ngene iku kula sadar iku secara fikih darane ibadah wiru napa mahdha. Lah akibat sing fatal nggih selingkuh niku. Eh wong lanang-lanang sering sedekah ngeri. Pacaran medhit ora pati ekstrim. Pacaran sing lanang lomo bahaya. Mergo kompensasine jaluke sing ora ora. Nek pacaran sing medhit ae ben jalukane ora aneh. Aneh-aneh, tambah akeh oleh ngekei, tambah jaluk aneh, ekstrim. Ya mulanya pentingnya, kena apa Nabi Muhammad pertama dakwah. Kok radikon sedekah, tapi kumil layla apa? Illa qalila nisfahu awing usminhu qalila. Wes separuh wengi cek kurang dari pengiran. Kiamul layl separuh cek kurang. Awzid alaihi, nak iso luwe. Terus warat tilil Qur'an apa? Tarti. Pun gini ini ngadepi Ramadan. Mulane saiki kudu kono salat lel. Tapi aja kaya NU anyaran utawa Islam anyaran dadi gerakan salat bengi kudu ning musolane. Lah ora dene gelo lah iku malah ngibadah dadi kok pengaruh-pengaruhan. Padha-padha kiamulal kok digerak-gerakan terus tujuane ben ning musolane dekne. Nek ora gelo lah ibadah malah uring-uringan. Ora sida mahdha wong uring napa? Uring dijak apik ra gelem. Ayo ki ya nyaran, gelem ora urusane. Wah, ngene iki sirine kena apa sak niki wonten istilah napa wazkurisma rabbika wa tabattal ilaihi napa tabtila. Dadi ilaihi cara bahasa Arab ila maring. Mergo sujud itu jelas maring Allah.
Nggih, sujud mesti maring Allah. Dhewe nak sedekah, sedekah iku rawan undat-undat. Ini wae misale kowe pertama ngekei ikhlas, kedua ikhlas. Iku ra gak ana apa-apa. Bareng ketok ayu kowe metu nafsu wong. Utawa buruh ketok brengkel kowe ketemu Fir'aun, umat Fir'aun. Jadi kowe ngekei buruh. Pertama ngekei 10.000 2.000 apik ae. Bareng mulai buruh mulai brengkel lah. Kono brengkel wis salah. Wong sering di sedekah kok breng. Tapi akhirnya kowe luwe salah. Mergo terus kowe umat Fir'aun. Tak kakek jebule ra tau diri. Kowe pira-pira tak rubah, ra tak rubah, ra kelar mangan. Kono dosane mok brengkel desa cilik. Kowe dosane ngrusak ati agida. Mulane Quran iku masalah sedekah barang sing dianggap sepele. Sekali salah sithik ngendikane pangeran la tu tilu sedekatikum bil manin apa? Walada. Sekali salah sithik ganjarane dihapus. Entek. Sebab itu sedekah, ganjaran sedekah itu paling murah. Gampang tandingane. Sebab itu wonten kaulum ma'rufu wa maghfiratun khairum min sedekati yasbahuha napa? Ada. Dadi omongan sing apik luwe apik timbang sedekah bar diolok. Ora ya mau pira-pira ke tak rumat, cara ora tak rumat ora ono sing ru rumat. Ngene sakniki sing ditektir sugih, sing ditektir diburu iku nek omongan sing hati-hati. Iku cobane se setan. Nek sedekah nggih sedekah, memang baik. Tapi ya wis tokno pengiran titik. Sehingga sedekah iki to iku koyo crita-critane wong saleh, wa yutimuna ta'ama ala hubbihi miskina wa yatimau wa asira. Innama nutimukum liwajillahi la nuridu minkum jazaa'u wala syukur. Aku ngekei mangan krana Allah. Aku la nuridu minkum jazaa'an, aku yo ora kepengin diwales, yo ora kepengin dimatur nuwuni wala syukur. Mulane nggih, kula adat Jawa sing nganti sakniki ra cocok. Kula riyin kawin niku anak buah kula kathah, ngene mobil kathah. Kula kawin keng Yogya ro Pasuruan, bojo kula Pasuruan ngebis nggih dhewean. Terus dugi mriko dipapak bapak terus kawin. Kok keyakinan kula duwe gawe iku karang. Kula pribadi nek sampeyan nggih monggo. Kok awal sangka sedekah gremeng iku perkara wong buah. Wong kuwe lak wong melarat, anggere ana wong digawe, wayahe ngene ana wong digawe, ngene iki buah barang. Wes ngono, kok kowe anak prawan ya kawin neh. Akhire ya kowe sing gremeng zaman buah, saiki ya kowe duwe gawe wong liya buah, wong ku mangane kangelan. Lah ngono kadang umat setane kene wae. Angger kancam ra bodol kono digawe ping telu aku buah terus. Lare kula niku mboten nate teko teng acara buah mboten nate. Nggih jarak panjenengan. Putrane guru kula nek kawin kula mboten dugi pas acara. Kula nggih tetep salam tempel bar acara. Wong pas acara mboten turun. Wis dero nak mazhab kula mboten. Kula dhe anak wedok, kula kok ndek bojo angger aku jek urip ora karep digawe. Sedekah kok dipaksa. Ora pantes, ora buah ora pantes. Sedekah iku wis ibadah riskan pas-pasan ae. Rawan masalah. Kowe sedekah itu satu ibadah sing rawan masalah iki wae. Nak kowe ngekei ikhlas apik, sekali ra ikhlas rawan undat-undat. Nak wong lomo ambek rondo rawan selingkuh. Selingkuh lahir kok wong lomo apa wong medhek. Ya lomo. Lah kene disenengi bojone wong mergo lomo. Ora jogem malu ambek bojone wong ngalahi sing lanang bahaya marifet fitnah. Jadi sapa lho mau apik? Kabeh ana aturan. Ana aturan. Pak Mira sedekah apik karo wong. Wong sedekah jare Nabi tafaul bala. Sedekah tolak bala. Maksudnya sedekah sing ikhlas. Aja sedekah kok contone iki Pasuruan. Iki Pasuruan ana sing kurang ajar, tapi tak ngerangan ya bener kurang ajar. Nerakno sedekah iku tafaul bala, tolak bala. Nyontok ana kurang ajar. Iki cekel polisi ya diamuk. Contohnya sama ngecekal polisi, Pak Bala. Pak Sodako hilang Bala. Piye karepe. Kula mboten nate bayangno contohnya ngono. Niku contoh ra bener tapi nyata. Itu contoh ngawur. Tapi ya padha, ana santri kurang ajar. Mulai aku terlambat terus diamuk kiai. Iku ya ora santri kurang ajar ngene engko salam tempel ning arep. Mergo ora salam tempel ning guri wis kadung dia
diamuk. Jadi santri ini kurang ngajar, ngerti nak gini keduyan. Gampang kok ora diamuk pi. Salam nempel ning ngarep. Umpe salam nempel rapi metu. Dene ora pas sowan, langsung salam apa? Nempel. Lah untung gini keduyan, ora kamu tenang. Yo jane sedekah apa? Tatwa aja bala. Ya anak sedekah ning rondo iku gowo bala. Mergo pikirane terus ngeres. Ngalah mantanglet. Lah terus sing nyudako iki sinten? Lah kowe ikhlas gampang to. Rondo mesti dhe mahram dhe keluarga liwatno dulure sing mahram to. Wis mbok liwatno langsung mesti niate merawati bener. Tiap rondo dhe keluarga dhe mahram. Lah kowe niat ikhlas tenan liwatno keluargane to mahram. Kulo sering sedekah teng rondo, biyane tak titipno adike nemen. Memanjat wajib, wajib. Wong kudu sakake rondo, tapi dudu disareak. Ora mbok sareati dadi seling, selingkuh. Wong kabeh yo naturane. Plang-plang sok suci, sok apik jebuling gledhek. Mergo ora di ilmu, ilmuane. Amane wau bener jari MC nak gak di ilmuane, amaluhu mardudatun latuk balu. Mergo kabeh amal sing ora di ilmuane iku rawan masalah. Latuk balu cek sepele ora ditampa, terus dadi selingkuh iku. Luwe ngeri. Ya kaya bupati kok men sedako ning kiai. Tapi gara-gara sedako institusi kekiainan jadi terkontamina. Nah, si akhirnya fatwane ra karo-karuan. Mosok partai tertentu kok wajib ngono Quran hadis. Mung Quran ono sedurunge ono PKN, urung ono PKB, urung ono P3, ujug-ujug Quran jadi dalil P3, PKB, PKN Quran cap singo to. Quran yo Quran. Mung Quran mbek partai dhisik endi? Sik Quran kok ujug-ujug dadi backup partai itu terus entuk dalil endi? Cukup-cukup sawangane dalil Quran tertentu terus mengarah ke partai tertentu buang kene. Salim-alim wong Quran alim kula ngapal 30 juz. Paling kiai-kiai apal 5 ayat. Lha kok sering debat mek kiai-kiai partai. Angger dalil Quran tak takok. Lah jenengan apal mirang ayat. Ya ono sak juz genep. Lah aku 30 juz. Penak kok lho masalahe kula mboten trima mawon. Ujug-ujug Quran kok dadi dalile partai. Nek partai ora sah dalil-dalilan. Dara kula misale kula PKNU, misale kula PKNU utawa PKB utawa P3, kula mboten ngarah dalil. Dalil takoke, "Gus, kenapa apa P3?" Nah, apa ora kena apa-apa ben P3 P3. Kaya aku ben man kates, man kates, man telo telo, ora sah dalil-dalilan. Ana dalile, Gus. Ya ora ana dalile. Dalil-dalil lho, ora dalil-dalilan. Selera kok dalil. Kowe kok ben man kates ana dalile? Ora saiki digojak-gojak dalil-dalil, tapi kan dalil dipaksa-paksa. Ujung-ujungnya yo ngaji be aku, toriko melo aku, partai ini orang anut aku. Nungguin kalau anut jenengan di sisi awal-awal perkara toriko bah, saya ini perkara partai benten pasal bah. Malah gowo-gowo toriko, tigo dalil-dalil, dalil-dalil ini buatan bener. Misalnya sampean partai, partai, kau mau main kates, main jagung, nah, kau bermain jagung, jagung, bermain kates, kenapa? Orang dalil-dalil, dan enak mangan mau coba Bismillah, nah. Paham ya, jadi ibadah kados politik, kados ibadah liyane itu cara fikih darani woi rumah tuh. Satu ibadah sing awalis disebut fikih ibadah sing ora murni. Mergo nyatane riskan, sekali meleset sithik riskan. Tapi nak salat mboten ngarah riskan. Kowe salat umpama keliru, paling banter gak sah, tapi tetep ditampa pangeran. Mergo kabeh bentuk sujud iku pangeran suweneng. Sampai nang hadis qudsi Allah Ta'ala ngendikan nerakaku tak haram no mangan baduk sing tau digo sujud ning bumi. Sujud terus si mahum fi wujuhim min asaris sujud. Angger Quran nyebut nggih, Ka'bah dike apa nggih litaifina wal akifina war rukais sujud. Kabeh fasilitas sing digawe pangeran ujung-ujunge digo sujud. Lah kena apa kok ora digo sedekah ngene kok sedekah wong nakal lah nggih sering sedekah-sedekah. Kira-kira londe mbek londe ngapa mulai kancane ra di dhuwit utang-utangan apa boten. Lah ya kira-kira utang-utang. Maling mbek maling gak sering utang-utangan dhuwit. Lah ya padha kok sampean santri padha kerene utang-utangan. Adine satu ibadah sing wong nakal lah nggih nglakoni. Lakoni. Bedane sampean santri muni lillahi taala iki. Lah ra disaure gremeng tenan jare sapa. Paham ya niki sirine. Rahasiane kena apa Allah Ta'ala pertama kali wajibno nabi ini qiyamul lail. Kena apa kok Allah pertama ngendikan qumil lailan apa illa qalila nisfahu awingkus minhu
qalila. Bahkan wis nisfahu jare pangeran cek alihi. Nah iso kon tambah. Padahal sampean tuangi setengah puapat nganti subuh piro-piro. Napa bareng isak ndelok TV kesel nganti jam 11. Nak sing jam 6 meji agung nganti jam 12 kok ngrasakno kiamul le subuh ora kodok piro-piro. Kira-kira mareni Islam-Islam ngono kuwi Islam swasta ini. Mareni Islam ra bener, Islam ra mutu. Kulo niru bapak, bapak riyen nyemak mbak-mbak setengah papat. Riyen kulo nggih protes. Bapak mbek Kang, bapak riyen nak nyemak mbak te Kang setengah papat isuk. Riyen zaman panjenengane bahasan mangli nak istighosah nggih jam 3 bengi. Kulo riyen protes. Tapi sekarang itu saya lakukan. Sekolah gede ngalim tambah ngerti. Banyak penting tenan kiamul. Misalnya ini kalau nak kangkang tangi di setengah sekawan. Kemudian bapak nyemak di setengah sekawan injim. Misalnya ini kalau terus agak. Ini mergi sadar betul. Ternyata ibadah kados ngoten niku yang bener-bener ciri utama tiang soleh. Go ibadah kados sedekah ternyata wong dolim yang ngelako. Tapi tetap saya lho sedekah men salah. Tetap saya. Tapi ora papan atas. Paham nggih? Mergo ibadah mahdhu mesti wa tabattal ilaihi napa? Tapi lah, ana ilaihi bener-bener menuju Allah. Bukan kula terus. Rabbul masyriqi utawi Allah iku sing mengerani wetan wal maghribi lan sing mengerani kulon. La ilaha ora ana pangeran iku maujud illahu kecuali Allah. Fattakhidhu wakila. Moko ngalapa sira ing Allah wakilan khalidat sing den pasrai utawa ingkat sing den pasrai. Mau kulan dikse den serahno lagu maring zat apa umuruka. Lagu maring Allah apa umuruka pira-pira urusan sira. Terus kula wau kan cerita nggih. Awal nabi dadi nabi niku kan sering kiamul lair. Mergo setiap kali ana rino iku berarti ngadepi musuhe. Nggih niku Abu Jahal CS. Lah wong nak bengine kiamul lair ngadepi fakta rinane luwih siap. Mergo bengine bener-bener konsultasi mbek Allah Subhanahu. Jajal ampun sampean. Misale dalu sampean eling apa? Ya Allah. Kula niku mau sak derma. Nyawa kula nggih mau titipan. Setiap saat kula nggih innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Niku rino kang ngadepi Musa sing ape mate ini ape baca wae enteng. Mergo kowe awal wis kontrak ambek pangeran nyawa kula mau sak derma. La ilaha illallahu wa fattakhidhu napa waki wakila. Pada akhirnya kula namung urip mek jenengan. Wa ma liyala a'budu allazi fatarani wa ilaihi napa terjawab. Sing paling kula butuhna nggih ridane jenengan. Ilahi ridho kamat lubi. Wa bengi wis konsultasi terus mbek pangeran paling penting nggih ridane jenengan, paling penting mafra jenengan. Terus esok krungu tangga, wongku gedeng kuwe ora ana pengaruhe. Wong iku lho mbek kowe ra seneng, wis ora ana pengaruhe wong pikiranmu diridani pangeran atau ora diridani. Salam dhewe ra tau kiamul lel akhire digedengi tangga sumpek, digedengi ipe sumpek. Wis Islam swasta. Ya mergo kurang sering konsultasi be Allah, kurang sering nganggep Allah paling penting. Jajal ampun sampean kok dalu, sering konsultasi be Allah, pada akhirnya Gusti kula namung urip be jenengan. Sing paling penting ngiridani jenengan warido kamat matu. Rino krungu wong gedhe ngrasane iki biasa-biasa mau. Mulane nabi dikhitopi kon sabar sakwise kiamul. Lah, mergo nyabari musuh sakwise kiamul lel itu jauh lebih mudah ketimbang sing ora kiamul. Lah, mlane wasbir ala ma yaquluna wahjurhum hajran jamila. Kuwi nek wis kiamul lel otomatis Muhammad kuwi iso sabar ngadepi wong sing macem-macem. Tapi kan agak kiamul lel uring-uringan to. Gak ngregani aku, senengane wong Jawa nek ora dihormati wong, gak ngregani. Aku kiai ora dihormati. Kula mboten nate kepikiran dihormati tangga napa mboten. Mboten nate blas. Umpama ngaji ni bubar kula ora susah. Kuwi ora susah blas. Ya ora kepikiran. Berarti agak mulang, gak mulang ibadah liyane. Dhisik di pengaruh ibadah mulang, gak di pengaruh ibadah salat-salat sunat ta apa. Sing jelas ibadah ora ngarantek bentuke. Mana kula sering kanca-kanca kula, Gus jenengan nyek PD ra PD piye? Lah misale digedhingi, ya menak digedhingi wong ibadah liya sabar. Nak di umat ini ibadahnya mulai. Ini mati bubar ibadah munajat mbek pangeran selesai lu gampang ora repot. Iku zaman wonten likuifaksi teng Palu. Itu beberapa ahli geologi tanya saya, Pak Bahak, apa ada pembenarannya dalam Quran? Saya bilang sampean baca ayat ini dengan kamus. Kamus bahasa Arab yang dikarang orang sekuler.
atau bila perlu yang dikarang orang Kristen, biar kamu tidak nganggep saya ini nyari pembenaran. Selama ini alhamdulillah kadang kamus muncit itu terkenalnya itu dikarang orang non-muslim. Tapi kadang itu ada hikmahnya. Hikmahnya adalah, tapi saya bukan berarti menganjurkan belajar muncit, nah ini ada hikmahnya adalah, madatul kalimah itu dimaknai secara benar menurut objektivitas ilmu. Sehingga cerita tak suruh nyari makna maroyamuru mauran. Jadi Allah ngendikan teng surat Tabarok, apa kamu merasa aman? Merasa aman setiap saat manfis sama ayyakh sifabikumul ardo fa'idahiyatama. Allah zat yang menguasai langit setiap saat bisa saja melumerkan bumi ini. Jadi melumerkan itu ya bahasa Arabnya tamur itu. Jadi Allah sudah mengingatkan bahwa potensi bumi ini memang likuifaksi karena di bawah ada magma, ada air, ada macam-macam. Kemudian potensi bumi ini juga dihantam oleh benda-benda langit. Sehingga Allah ngendikan innallaha yumsiku samawati wal ardo an tazula wa la inzalata in amsakahuma min ahadin min ba'di. Jadi setiap saat mungkin meteor itu menghantam bumi, setiap saat mungkin Mars yang menghantam bumi. Sehingga kalau kita belajarnya itu geologi atau sistem galaksi, itu ketakutan kita ya pada likuifaksi, pada meteor yang jatuh, pada apa. Tapi kalau misalnya kita baca yang su'ul khotimah, ketakutan kita ya akan su'ul khotimah. Tapi terus kalau lihat berita TV corona, ya takutnya akan corona. Tapi setelah distatistikkan, misalnya belajar orang yang mati karena ngelindur, itu ya tertakut tidur, karena yang mati karena ngelindur itu juga banyak. Artinya apa? Membaca itu membentuk. Dan itu artinya belajar. Saya termasuk orang yang meskipun masih muda itu gak wajib mati. Ini yang bedakan saya dengan bisnis PD saya kalau masalah gak wajib mati. Karena bukan berarti saya mesti soleh, mesti husnul khotimah, ya enggak. Ada istilah mati yang menyenangkan dalam diri manusia, yaitu Nabi ngendikan Allahumma ahyini ma kanatil hayatu khairan li wa tawaffani ma kanatil wafatu khairan li. Sebagian doa Allahumma ij'alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin wal mauta rahatan li min kulli syarri. Jadi mati itu akhir dari maksiat saya atau akhir dari potensi maksiat saya. Sehingga kata Shaiful Hikam, kamu harus percaya diri bisa selamanya tidak maksiat lagi. Orang kan tanya, masa manusia tidak bisa maksiat lagi? Ya bisa saja kamu pas to'at terus mati, berarti sudah tidak bisa maksiat. Jadi ulama itu melihat mati itu akhir dari segala maksiat atau potensi maksiat. Nah, di sini hebatnya lagi-lagi GNU. Wong fasik gendo kayak apa kalau mati, saya gih. Tombone menang kafe, saya gih menang kafe. Sesuai kayak ini, saya nih, mun boten saged maling, boten saged korupsi. Oh gih, saya nih. Itu satu ilmu yang luar biasa, meskipun ya tentu agak ngawur, tapi itu bagus, secara ilmu bagus, karena al-maut adalah rohatun minkulli syah. Lagi-lagi yang menyelamatkan itu illa aliman au muta'aliman, proses belajar mengajar. Saya baca banyak tentang halal haram dalam kitab Imam Ghazali itu, tak ulang berkali-kali. Saya itu dulu ya gak paham, karena kitab paling susah di bab Imam Ghazali itu menurut saya kitab halal wal haram. Termasuk bagaimana cara ngelola amwalus salatin yang terkenal korup sementara menyumbang kamu sebagai jaizah, sebagai hadiah untuk para kiai atau untuk para itu perdebatannya ulama itu macam-macam. Ada yang bilang haram karena itu potensi haram atau memang benar-benar haram. Ada yang bilang boleh karena kalau yang pakai kamu untuk kebaikan, kali itu dipakai mereka kuat. Kebetulan yang partai ini lebih besar Mas Nadif. Ya alhamdulillah. Terus dikiaskan sama Honim. Lagi-lagi karena baca. Saya itu pernah ditanya seorang dosen di Jogja, Gus, saya ini muslim mulai kecil dan saya peneliti, saya pernah sekolah di mana. Yang ganjil dari saya tentang Islam itu satu, yaitu Honim. Kok kayak Islam itu rampok gitu ya. Perang sudah, orang kafir itu kalah, hartanya diambil, gini-gini. Ya Honim. Saya memberi analogi, kalau ada garong ke kamu, bawa sempi, bawa pedang, terus kamu mengalahkan garong itu, alat-alat itu kamu kembalikan apa kamu sita? Ya saya sita, nanti dipakai garong lagi. Ya kira-kira seperti itu. Kalau dikembalikan ke orang kafir, berarti menjadi kekuatan kekafiran lagi, dan itu harga.
dia baru nerima. Laki-laki ini barokahnya baca. Makanya saya diminta sama sini SR untuk faktor hormat, karena bapak saya memang dulu ngaji sama Badullah. Mbah saya itu terkenal wali, yang bapaknya bapak itu kalau kesini nyifati Badullah pun satu bener disitu mondok gini, gak popo mondok elek lah, dia itu wali. Dan itu bapak itu di kamar kursi ya masih ada kakinya, saya dulu sering dijak kesini sama bapak. Jadi mbah saya itu terkenal wali dulu. Jadi mbah saya itu tirakat terus sampai kapudu itu poso terus. Kebetulan cucunya agak niru. Saya tidak niru itu karena itu Gus Zaki, memang disuruh tidak niru, kata mbah saya, kira usah tirakat, terus tak tirakat gitu. Jadi saya, mbah pun juga gitu, oh haram tirakat, terus tak tirakat ya. Saya senang sekali, tapi tua-tua kok mikir butuh, nah, terus tirakat itu kok sopo. Jadi mulai, jadi kiai betul Mas Nadib, saya ini sudah mulai mikir, karena saya ini termasuk orang yang kecelok alim, yang enggak banyak orang menghormati, karena sudah diramal sama mbah-mbah. Jadi dulu mbah saya, Mbah Nur Sam itu, kakak saya itu SMP, SMA, kakak saya yang kedua juga SMP. Mbah saya itu, Mbah Nur Sam itu, yang nganterkan bapak ketika mondok sini, yang ikrar karo Badullah wali, Mbah Nur Sam, ahli tirakat, ahli puasa. Itu bilang, Nur, anak mesin ini ojo pondok, ojo sekolah. Sumben sing ngalim ku anak mesin ini.